Bro, oleh apa kowe? Menggawa rek. Aku weruh Berapa? nderos Gatotkaca do ketemu karo Prabu Setija. Nandi? Akae Gelut ora? ora. Tak gelutke kok. Aja, Gong. Men. Ajine aku konangan. Armu nek ana apa-apa aku ora ngerti. Terus Apa Petrus? sing hati-hati tututi rakamu lho. Weh, Dimas Gatotkaca. Iya, Kang Mas, Kang Prabu Nrakasura. Lah padha slamet to, Yayi. Nampa pangestune Kang Mas Prabu kaya ora ana siji apa. Dimas Antarja ya padha Basuki. Iya, nampa pangestune Kang Mas Prabu kaya slamet ora ana siji apa. Kula nderek ngaturaken Basuki nggih paman kula tampi. Lah kok dadi Kang Mas Prabu lenggah ana kene. Ya pancen aku amale-wale apa ngiring kakangmu Sencaka iki kepencut karo Janakawati. Lah jeneng para yayi kula ngiring Dimas Antasena. Oh iki yen ngono pengiring kabeh inggih. Iya dawuh karo Janakawati. Lah inggih. Lah pokoke ngene yayi. Bab sing padha bisa palakrama Antasena ya mangsa Buduwa, Sencaka ya mangsa Buduwa kabeh kumau gemantung sing bakal nglakoni. Apa Janakawati tresna karo Antasena apa tresna karo Sencaka? Bener ngendikane Kakang Prabu yen ngono kuwi jenenge ora mban cindi mban siladan. Iya. Mong. Kok nggo bendhe anu sadi es tung-tung. Pengumuman negeri sing kula waca, Pengumuman apa? Gandeng niki manten 3 ditu. Sarja Kesima, Sencaka, Ndara Antasena padha kerengang. Sing menang niku sing iso mboyong. Oh, kuwi pengumuman. Nggih ya, pengumuman yang sing kedua. Aku rasa cara mlayu kok. Sing angka 2. Menika pengiring karo pengiring kudu padha kerengang, maksude ngormati kerengane manten. Sing ora patuh karo pengumuman didenda 10.000. Dadi kena ora gelut ning bayar 10.000 karo sing nggawa pengumuman. Nun, mangsa Buduwa. Bayar apa kerengang? Sampean karo Ndara Gatotkaca, sampean karo Ndara Antarja. Wis tak tunggu kene. Bayar apa kerengang? Kepiye Dimas? Manut. Kandeng ana pengumuman kaya mengkene mengko dak dianggep ora wani kerengan ya pokoke jotosan. Manut wae aku ya kerengan karo Kakang Setija ya dasar wis kangen jotosan. Ayo mengkali ngendi sing bejat dadane babu. Paman, kula wiyawi ketengan kali kula, Man. Wambu ya ampun suwiyawi ya. Kula niki nek kaya panjenengan kali angger Gatotkaca niku ora iso kerengan. Apa milih bayar? Apa kerengang? Bayar mawon apa? Nyambut artane dibayar mawon. Sentaki kaya golek utangan. Kula ya lali ora nggo dhuwit e. Mulane saya duit aja kaya sepatu. Demen colong sing wedok. Nek ora tegelan teman-teman pokoke
Bantingan. Wah, nek bantingan mun gawe gliak-gliak bantingan. Setijo kok kerengan karo Gatotkaca ki sing dipekara apa ki? Lah mboten ngerti. Lho, lerene Setijo ora ana sing dipekara kok padha kerengan. Angger ketemu do kerengan yo lemar akur karo adimu kapan? Pengumuman kok. Pengumuman kepiye? Kula niki mau omong-omongan karo Gatotkaca api-apian ngaten. Guneman kula nggih pun bagi binagi la iya. Bagong teka nutuk bendhe kali maca pengumuman yen pengiring kudu kerengan karo pengiring. Nek ora kerengan kudu mbayar 10.000. Lah monggo kula wani, Gatotkaca wani trima kerengan. Petro, Nun, sing gawe pengumuman kowe sapa? Mboten ngerti kula. Nek yen ngaten menika pancen mboten wonten pengumuman. Ora ana pengumuman kok do kerengan iki ora ana. Bagong ngene. Patine Bagong. Gong, kowe kon rono. Sapa sing ngakon? Sinuwun Ndarawati. Muni piye? Tenimbang padha kerengan gedung Bagong kon rene tak bayare. Dadi kowe rono dibayar. Waduh. Bejo kemayangan sira kangelan. Sing gawe pengumuman ora patut, saiki dihukum dijotosi wong loro. Bodoh ngapusi. Gila terus tak kaya 500. Yum. Kok ngampleng mudel ora. Ku bagamu kuwi trembelane kuwi. Ana ora tak ngono kowe ora gelem teko kok kowe. Setijo, lho. Gandeng adimu sencok kowe dijak bali Kakang Udawa ditututi sendika. Iki ana-ana meneh. Wong piyai kok do uleng-ulengan. Ana dikong. Antarja sing tak kileren. Sing ngene pengumuman kok do kerengan sapa? Bagong. Wau jane nggih ajeng bayar. Aning paman Sincaki ndadar golek silihan. Mongko ajengan teman-teman ra tegel mau uleng-ulengan. Petro, Bagong lek mau minggat. Gong, prek. Oh. Mlayu e wong. Sincaki Antarja Gatotkaca. Njaga jabaning praja. Aku tak ngurmati dhaupe Antasena sendika.